tapi aja ngomong ning sini-sini. Sampeyan iso sampeyan. Iso. Kok malah neson. Lah aku sembarang iso lek nekat le. Oke. Loh. Siji, loro, siji, aku. Oke terakhir. Ya jajar. Loh. Sik to. Aja seno. Budalmu Ora iso no. Sampeyan ngisini-sini aku. Ngene lho, Mas. Aku direke jenengan kok. Kok Sampeyan kudu iso nutupi aku. Lah lek aku ben ora sini piye? Sampeyan yo kudu nutupi aku. Aja mek ngisini-sini, aja mek elek-elek aku tok. Ngene iki aku direke sampeyan apa kok? Aja sasik. Iso apa ora? Apa kuwi? Ya apa? Kok iso aja rusuh lho kowe. Ya apa to rusuh? Pak Juwoto tenan lho. Iki weke sapa, Dik? Bojoku nyauri. Piye, Mas? Iki tekmu, Mas. Iya. Wah, aku wis rabi. Atimu seneng. Aku seneng bojone aku kok. Terus didemek, iki weke sapa, Mas? Kuwi maksudnya jijiki. Model. Saking semangate ngoten niku lho, Mas. Semangat wong wedok iki menjaga kewaspadaan yang arif ngono lho. Piye to maksudnya? Yak-yakan ngono kuwi. Kedawan piye? Senggak yo senggak ra dawa. Ketara senengamu sing dawa-dawa iki. Ngono. Alhamdulillah. Masyaallah. Istimewa, Mas. Alhamdulillah. Ya nggih Saderengipun kula gegojekan kalian Mas kula Jok Kluthuk langkung prayogi kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Insyaallah sedaya ingkang rawuh nampi berkah lan barokah Allahumma. Amin. Ngene iki lho, Mas. Dadi Mas Kiti iki nduduhke lek panjenengane iki ngancik marang tataran keagamaan luwih agama Islam. Salam didhisikke. Lho lah niki ingkang dados anu kok Mas. Samunipun kula panjenengan. Uluk salam sunah bagi yang uluk salam wajib untuk yang sing menjawab. Ngono lho. Niki. Jadi gede memang arahan panjenengan betul ngoten. Iya, gede tanggung jawabe. Gede ganjarane lek gelem jawab apa sing dadi uluk salame Mas Jo Klitik ngono lho Mas. Ngatenipun leres. Berarti nek uluk salam uluk salam kuwi sunah kangge sing uluk salam, wajib kanggo sing jawab. ora mesti ya. Lho, kok ora mesti lho? Lah pas jamaah ke? Oh. Pas imame ning ngarep ke? Oh. Bil alamina innaka hamidum masjid. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sarana ning mrene. Waalaikumsalam ngono. Galang lebar teman. Maksudnya wong salat to? Iya. Ya lek salame wong salat iki sudah beda, Mas. Tapi lek yo salam yo. Iya kuwi pancen aturane ngono. Nggon-nggonane dhewe-dhewe ngono lho. Nek nggon pahargyan ngene iki ya wajibe ya tetep disauri. Disauri. Lek pas salat atahiyat akhir kae to assalamualaikum waalaikumsalam yo geger untunyane. Ayo beda tatanan tentang agama ki kok saestu Mas. Mula dalemipun Pak Markum nika alhamdulillah. Markum. Nyatanipun dipun hias kados mekaten. Mboten duduhaken piyayi ingkang sombong, mboten duduhaken piyayi ingkang seneng pamer. Ning kepara nyata saged memanfaatkan halaman rumah piyambak. Alhamdulillah. Nggih. Ngeten iki nek piyayi sing sombong mesti goleke nggon sing kepenak piye nggon apre iso ditonton wong akeh. Ning nyatanipun ngeten iki dinikmati bersama-sama. Senaosa kados pundi piyayinipun tulah blawah ning tetap memanfaatkan apa yang ada di halaman rumahipun. Ngoten lho Mas. Kejaba saking niku panjenengane Bapak Markum niku syukur mring ngarsane Gusti kawimbuhan ingkang putra-putri wis pikantuk jatuh krami. Alhamdulillah. Niki ingkang dipun dambakaken kalian piyai kekalipun Mas. Cilik gedheke gedhe minterke yen wis minter kuwi tetep ngentasake. Gesipun napa dipun lenggaken wonten ing Bali Wisma tumuju wonten ing samudraning bebrayan lajeng dipun sambung andum katresnan. Niki sampun sah mungguing pangeran ku pas ngoten lho. Iya Mas, malah rinenggo-renggo kae wujude kuwade supaya mengkono Mas. Wah, kula niki nek babakan manten mboten saged tutur-tutur Mas. Sebabe manu kula niku tesih dereng katam. Anggenipun gladi ngil babakan tutur sembur kagem mantenmu mboten saged. Dadi durung katam lek dereng. Lek menikmati cinta. Dereng ingkang katam kok. Iki jane omongan kon gitu. Loh, maksudnya durung katam iki dereng katam kok ilmu kula tas kirang. Wong ilmu ta. Langkung sepuh Mas kula ingkang langkung pirsa. Angget lek petualangan iki sik urung katam. Alah iki tuwapuhi tenan ngono. Mboten, Mas kula ingkang langkung sepuh.
Mula anggenipun sepuh kula disesep kanthi apuh, tuturipun kula lenggahke dados tuwa menika tuture mesti digawa. Ngeten lho Mas. Nggih. Lek perkara tutur, perkara ngilmu kasepuhan kuwi ora babakan umur. Umur sik bocah utawa umur sik timur sik enom. Ning lek pengertian tentang kejiwaane iki wis dewasa. Kuwi kena digambarke. Kadang-kadang wong tuwa umure akeh, kuwi duweni jiwa enom sik ngenomi ngono iki akeh kok. Ane kadang kala enom ora ngerti nome, tuwa ora ngerti tuwane niku jenenge wong sing kumalungkung. Oh iya. Nek kula niki enom ora iso ya ngomong ora iso. Pasrahne karo Pasrahke kali sing luwih tuwa. Ah. Soale ora mesti sing dijikuk sik sing enom ora mesti sing tuwa sik. Iya. Heeh. Ngoten lho. Ayo wedano Kakang. Heeh. Wedano bengi iki anggone leh pahargyan ana daleme Bapak Markum nalika semanten dipun timbali nikahipun keng raka masipun manten wedok. Wah, ngoten nggih. Mas Jalal. Oh iya no. Riyen rabi kula nggih ditimbali. Hmm. Alhamdulillah bengi niki nggih tesik ditimbali. Lho, anu Mas Markum iki pancen anu Pak Markum iki pancen nalika nikahne putrane sing pertama biyen. Nggih, nggih. Heeh, kuwi ya suka-suka. Alhamdulillah. Kuwi mantune kuwi putra putrine kancaku ning kepala desa. Lho. Oh. Tesik kanca, Pak? Lho, nalika ning kene apa kuwi jenenge reja tangan. Tesik kanca. Mbak ibuke Imai mantune Pak Markum ki ning kepala desa biyen. Lho. Bu sapa kok lali aku. Lah. Bu Lurah Tegalrejo. Iki lho ketara. Bu Lurah Tegalrejo. Geleme ngaku nek ning panggung tok. Ketara lali kok ketara mbiyen ra becek sampean mbiyen. Ngono kuwi lho. Bu Lurah Tegalrejo. Nah. Bu Edina. Ngoten niku kuwi kancaku ning perjuangan kepala desa. Sambung. Ngoten lho, ora kudu kok terus nyambut gawe terus wedano Kakang. Apa? Ateges bengi iki awake dhewe nderek mangayu bagyo anggenipun Bapak Markum ngtenaken pahargyan tasakuran jumenengipun temanten kekalih. Medarne apa? Ya medar sabda to. Tentang pernikahan Nah, piye? ngono. Sing paling penting ki apa? Ngono. Njur bengi iki dongane piyayi akeh lak penting to. Iso ora kowe? Mboten saged. Mburi. Niki lho sing diarani wong tuwa iki ngeten niki. Tegas tanggung jawab. Iya. Ora kudu adine sing kongkon ning ngarep, ning wong tuwa tetep ndekengi ning mburi. Yen iso mesti dikek ngarep, yen ra iso mesti dikek mburi. Mas Luduk. Iso ora kowe? Mboten saged. Paling ngarep Kudune mburi. oh, matur nuwun. Sampeyan tutupi Dadi ngene iki matur nuwun. dudane lek penjenane Mas Lulu ki tanggung jawab. Sik Mas, Mas. Piye to? Ha iki sewengi kowe pindah ning mburi terus iki ngopo? Aku yo ora iso. Wah, anggere mecotot to contongmu ki. Tentang pernikahan ki lho Mas. Pentinge wong manten kuwi nggon ngendi to? Malah apa? Nika enten kuwade lek panjenengan ora iso digambarne kuwade ki nyapa manten kok direnggo-renggo ning ngoten nika. Manten ki nek iki penting kabeh. Sing paling penting apa, Mas? Sing paling penting ki lanang karo wedok. Lho. Kuwi ki wis pinesti nek anggere manten ki lanang karo wedok. Ngono lho. Mergo lek lanang karo lanang kuwi nggilani. Lek wedok karo wedok ki njijiki. Lho. Mulane dadi wanten ki sing penting lanang karo wedok. Wong lanang ya aja golek menang, wong wedok ya aja golek menang. Tegese temanten berdua kuwi yen dadi wong lanang ya tanggung jawabe wong lanang kaya ngopo, tanggung jawabe wong wedok dadi temanten putri ki ya kaya ngopo. Harus mempunyai porsi masing-masing. Niku ingkang pertama. Pertama kuwi. Sing sepisan. Pisan. Sing angka loro tasik wonten, Mas. Nggih, nggih. Sing paling penting antarane lanang karo wedok njur apa meneh, Mas? Apa nek iki? Lho. Sampeyan kuwi lho kok apa meneh? Waras karo waras. Lho. Waras karo Waras. Pergo klek waras karo edan, sing ngijabne dudu Pak Mudin. Lah sapa, Mas? Pak Purnomo. Ya nek didika nang rabi ki diuji sik kesehatane. Sing angka loro ki waras karo waras. Tujuane Mas. Mergo lek waras karo edan, kuwi sok ben turunane yo ora becik. Tegese waras karo waras, kuwi harus mempunyai pemikiran sing waras. Enek apa bentuk permasalahan harus diselesaikan secara musyawarah kanthi waras, kanthi pikiran sing wening. Ya. Temanten wedok karo temanten lanang, saya yakin dinamika kehidupan dalam rumah tangga 1 tahun, 2 tahun itu pasti ada di dilema utawa ada permasalahan yang muncul dalam keluarga. Ya nenek masalah kuwi kudu dirembuk bebarengan. Aja duwe jiwa egois, idealis lan duwe jiwa kumalungkung, kudu musyawarah untuk mencapai mufakat. Oh, iya. dadi siji wong lanang karo wong wedok, sing keloro wong waras karo wong waras. Ingkang angka 3 tasik wonten, Pak. Pripun, Mas? Napa, Mas Luduk? Masa enek sih? Enek sih. Telu enek telu. Jelas. Kowe penak mek siji loro telu.
Telu. Nggih, nggih. Telu menika wong urip karo wong urip. Lah dalah. Lah dalah iki lho sing medeni. Lanang wedok waras-waras wong urip karo Wong wong urip. urip. Lho, mergo lek wong urip karo wong mati kuwi medeni. Iya iya. Tegese urip ki nun sewu. Wong wedok ya kudu bisa nguripne teke wong lanang. Sik kuwi kok guyune banter iki ngopo to, Mi? Mi, guyumu banter iki ngopo? Iki ketok. Ah wong umur wis 70 kira ngono tok. Ngono ki. Iya. Tegese urip karo wong urip ki wong urip wong lanang kudu iso nguripne wong wedok. Wong wedok kudu iso nguripne wong lanang. Samono uga wong lanang kudu bisa nguripne wong wedok. Tegese napa? Menghidupkan suasana dalam rumah tangga. Yen enek susah kuwi ya kudu dilakoni wong loro, yen enek seneng ya kudu dilakoni wong loro, Pak Eko. Membesarkan benih-benih rasa cinta. Rasa cinta. Rumah tangga itu harus hidup, harus bercahaya. Alhamdulillah iya iya. Nah, Pak Eko. Siji lanang karo wedok loro waras. Waras sing ketelu wong urip karo wong urip menciptakan kehidupan dalam rumah tangga. Rumah tangga, Pak. Sing kepapat, Mas, sing kepapat. Masa saya Wis to pokoke mbok omongne apa lak mesti apik to. Dapukmu mepek penak siji loro telu papat. Ya engko lak sing mikir ki uteke bingung. Lah ya wis sing penting lak keceket. Sing papat menika jane setek jane. Terus Papat menika menungso oleh menungso, Pak Eko. Ngono ya. iki cahedan lho. Kowe iki kok ngarep siji loro telu apik lho. Loh. Ati terakhir kok menungso oleh menungso ki lho. Tegese engko lek menungso oleh iblis dadine malah medeni. Iya iya. Menungso oleh kewan kuwi malah sok kala njijiki. Iya bener. Nun sewu. Lek awake dhewe menungso oleh kewan, ki nun sewu. Perilakunya kan sudah beda, Pak Eko. Nggih, nggih. Contohnya kayak pitik. Pitik kan nun sewu. Yen arepe nun sewu, arepe Kawin. ya ngono kae lah. Kira mesti ngereki to, Pak Eko. Ngene kae. Jagung ngereki. ngene, Iya, iya. sing wedok mek ndodok. Nguber. Nguber, kok lek ning sak nggon-nggon ya ning tengah prapat ya prapatan, ning tegalan ya tegalan. Umpama menungso oleh kewan, apa ya arepe kaya ngono? Iki mboten, umpama sampean. Umpama sampean oleh sapi ngono. Ya aja aku dodok. Mosok aku arep prakasalen. Umpama Iya iya. sapi kae lho, sampean to lek tumindak kaya ngene kae. Heeh. Sing wedok meneng, Ah. terus sing lanang mangkring ngene. Heeh. Apa ya kaya ngono ning tengah tegalan sampean? Heeh. Kan Jadi ora kudu enek Loh, etikane. nggih no. Itu sudah menjadi kodrat bahwasanya wong nek urip beber kuwi menungso karo menungso. Oh, eling aku. Eling Mas iki. Pripun? Pancen leres dawuhe para winasis. Lah Menungso oleh menungso ki garis besare kula eling niki omongane niki. Nggih. Cara tembung sing endah niku Hapsara kalian Hapsari. ya kuwi sing tak maksud ya kuwi. Dewa. Betara kalian Betari. niki. Dewa Dewi. Dewa oleh Dewi Pak Eko. Kuwi. Ngono lho. Eh, Dadi wis pas. Hapsara Oleh Hapsari, Betara oleh Betari, Dewa oleh Dewi. Rempela Kuwi sekilo 15.000 sekmu. kok ora pas to iki nggon niki. Perlu anu apa jenenge? Wah, Paribasane kok ndak pas ngono. ya blangkon nggih ngene iki ya mentaraman ki kramane kudu halus Lah Pak iya, Eko. itu Terus tuh. rempelo terus aku bakal muni rempeli ra mungkin. Lho, lah kuwi apa lagi tas metu ki? Ya mek keklonyor. Kowe iki apa-apa kok kemeton ki. Lho Pak Eko. Dadi pun pas Pak Eko. Dadi jenengan niku teklok napa wau? Kuwade. Ini Mas. Lah nggih. Tegese Direnggo-renggo seindah itu ya, Mas. tak duduh iki manten lanang ndi? Heeh. Ndi manten? Manten lanang ning mburi kae lho kok iso. Nih. Masalah Yamin niku wis iya aja ya. Lah kowe kok kenyi ya ngopo to? Aku iki sewu, penak dadiane wong sugih Pak. Ngopo? Kamare akeh, Terus manten anyar arepe tumindak sak wayah-wayah iso Pak. wah iya ngerti. Aku biyen niku sewu, mbok picek to. Lho pos tenan iki berarti. Tenan Pak. Oh. Aku mbok sumpah to. Iki tak tanggapne wayah. Aku biyen iki salon aktif ya Pak. Heeh. Iki tenan. Salon aktif. Salon aktif sing Cilik, 14 ini lho. Heeh, cilik. Kuwi tenan. Aku rabi gadekne vario Pak biyen. Gadekne vario. Gadekne vario malam pertama ki apa jadi kan ruang tamu, kayak diseket karo lek biyen karane bipet biyen. Heeh, diseket. Bipet terus duwe selambu. Iya iya. Aku biyen kuwi Pak Eko. Slambune sarunge mertuamu kae ya. Sarung tua matamu. Piye to Selambu kuwi? tenan. Selambu tenan. Lah aku pas ono Jahitan. Oh iya. Jahitan goni biyen. Heeh. Aku arep itu mindakno adikku Wira gitu Pak Eko. Heeh. Terus, Kayak ambek kuwi king king king. ya zaman biyen ndung ono spring bed tok le. Iki tenan Pak Eko. Heeh. Dadi aku wis wah kadung ngombe jamu Pak Eko. Oh. Aku ngombe jamu sore ngat ya aku. Apa kuwi? Sore diombe isuk jegat. Aku pas wilas ya. Wah,
iki lho. Aku sing ngene. Karo bojomu ya romantis. Ya romantis. Ya mbok takoni. Tak takoni. Iki weke sapa, Dik? Bojoku nyaur. Piye, Mas? Iki dekmu, Mas. Iya. Wong aku wis rabi. Atimu seneng. Aku seneng bojone aku kok. Terus ditemek, iki weke sapa, Mas? Kuwi malah sing jijiki. Aku ki mraktekke dhek karo bojone iki lho. Lah malah kowe delok aku kok merangsang kuwi. Kowe ki yo kowe sarap. Terus kocapo? Kocapo Pak Eko. Oh. Kocapo. Iki sumpah ta aku. Aku cerita iki isin iki bojoku delok Pak Eko. Aku delok ta. Delok. Mripate gawe tanek to. Tak culuk kok kae. Nih, terus Akhire Pak Eko. api. Aku ngene, aku kepepet Pak Eko. Iya. Iki wis nun sewu iki wis manusiawi lah. Mantan anyar wis kemrungsung kok. Aku langsung gendang. Lambene bojoku tak bingkem Pak Eko. Bendak krungu bojoku kan ngono. Am ngono kuwi. Aku ngene. Bener aku. Mergo sebelahe maratuwa. Ora tuaku Pak Eko. Tak bingkem e. Picek to ya, sumpah. Iya ya kok bakal pincak-pincak. Tak bingkem ngene. Terus akhire. Oh. Lah kuwi kena KDRT no kuwi kowe. Wis meneng wae, wis penting. Lah kok adik bojoku teko. Lah iya. Enek apa Mbak Yu? Aku iki langsung ora enek apa-apa. Kowe mbok jabel peksa no kuwi. Bah aku jane aku langsung ngene. Oh, alah. Cuk, aku sini. Kowe cah iblis kok kowe. Tapi non sewu itu proses Pak Eko. Akhirnya kula nyambut gawe, nyelengi cita-cita Pak Eko. Ya Allah, muga-muga kula ndek omah dhewe. Alhamdulillah. Ben iso menikmati piye anggone rumah tangga. Nggih. Angen-angenku kaya ngono. Alhamdulillah. Sakniki saged mundhut griya kalih, Mas. Alhamdulillah, nggih Pak. Iki kula loro pito? Lho lek cek iki omong aku wis omah loro letik. Ya, sitok omah jangkrik, sitok omah doro. Aku Kowe iki tak elem lho, piye ya ben apik. tapi non sewu Pak Eko. Nggih. Proses itu membawa sukses. Mulane kowe kudu eling. Dadi wong rabi kuwi aja golek nun aja saka laki menungso wong biyen lho. Bobot bibit babat. Babat matamu. Bobot bibit bobot kuwi aja Pak Eko. Mergo ade ora ngerti, urip ki ndek ingi ora iso dibaleni, dilakoni sesuk ki ade ora ngerti. Aku mbiyen rabi ku ora diingi ora kena dibaleni. ndek ingi dibaleni, saiki dilakoni, sesuk ade ora ngerti. Urip kan mek ngoten niku. Oh iya. Dadi wong ki aja perkara golek bojo sing sugih. Dimen sok benan aja. Urung mesti. Lah kepiye kuwi? Dadi golek bojo ki non sewu. Sing tresno, sing gemi, sing setiti, sing sehati, sing tresno ki ora saka lati ning saka ati. Lah nek tundane lek goleki pripun jajal piye apa nggih saged? Lek ngrogokane piye carane? Contone Pak Eko, non sewu ki kanggo wong lanang-lanang ki. Wong wedok ki kriterianya jelas Pak Eko. Wong wedok ki titikane yen ade ndelok kamus buku Jangka Jayabaya. Wah, kuwi temu Pak Eko. Sak uni-unine Mas. Iya. Jangka Jayabaya. Jangka Jayabaya. Jangka Jayabaya. Kuwi sing ngetokne Patih Surantani lho iki rasa. Terus wong wedok ki janjan ketemu kriteriane Pak. Loh, apa? Katitik saka andeng-andeng Pak Eko. Oh, ngono ya. Lho nggih no. Wong wedok lek andeng-andeng ning mata, kuwi aja dirapi Pak Eko. Sebabe Mas. Mata keranjang. Mergo wong wedok ki andeng-andeng ning mata, kuwi tipikale wong wedok sing mata keranjang, sok kala yen roh wong lanang ganteng kuwi sok kala seneng kego. Loh, kenggo. Andeng-andeng ning mata. Nun sewu, ki buku Jangka Jayabaya. Iya. Terus andeng-andeng ana pipi. Kuwi aja dirabi. Kuwi wong wedok seneng diambung wong lanang liya. Lek wong lanang bojone sok kala digrembeli tangga gelem. Andeng-andeng neng pipi. Lho, andeng-andeng teng anu pamane. Umpamane ning gulu. Neng gulu ya aja dirabi. Andeng-andeng gulu ki liwate makanan. Wong wedok lek andeng-andeng neng gulu, ku lek dipangani ora enak sok kala minggat. Jaluke enak terus. Lah terus kok nganti ketemu sampean sing bekti karo wong lanang. Sik, lek andeng-andeng neng neng dodo ki sok kala wong sing ora sabar Pak Eko. Wong wedok ora sabar, enek masalah cilik digedhekne, akhire wong wedok kuwi minggat mulai ning gone wong tuane. Lek ning sandinge dodo. Dodo, ana iki dodo. Ndi kuwi? Ya kiwa tengen kene ning tengen. Kuwi dudu andeng-andeng Pak Eko. Apa? Ku tak WA. Aku roh maksudmu kuwi. Cilik temti lho. Ora genah. Lah. Kriteria wong wedok sing titi tresno karo wong lanang. Kuwi golek wong wedok sing duwe andeng-andeng ning bokong.
Kuwi mesti apik ya, Mas. Kuwi mesti setia. Mengatur manajemen keluarga rumah tangga apik. Iya. Karo mara tuwa ya sok kala gemati. Sik. Nek umpama ning motor liwat nyawang ngeruh Mas ora kenal. Umpama numpak sepeda motor nyawang kopi, wah iki ra pantes ngerti. Wah, lah ning janggut barang enek ora apik, ngerti. Lah terus nek ning bokong ki lho, lekmu goleki piye coba? Carane Pak Eko. Jam 4 isuk budal ning pasar Kentrong utawa pasar campur darat. Terus Anggere wong wedok liwat. Biyak set. liwat ning biak meneh. Liwat sret. Ki langsung kalem-kalem. Iya. Sret. Oh ngono ya. Tak jamin sak wulan Mas. Oleh jodoh. Merembul ndase. Sadi polisi iki. Kowe asline kowe iki tak nggih penguat lho begini. Aku yo ngono, biyen yo ngono. Tak biakne set. Wah, andeng-andeng iki. Wah, gedhi Mas. Singkik to. Bareng bodol bojoku, roh komplit to. Lah kok demblok ae kok. Ki apa Mas? Tiba toh. Dadi mbumbuk sak. Kowe iki lemu ngawur kok iso. Tutur-tutur kuwi gawe yo gending sing kepenak. Kok ben ketema. Kowe wis Ben ketema. Umpamane lek gending apa to, Mas? Piye to? Wah iki sadurunge temu sing prosesi sing dilakoni apa jajal nek ro? Ya mbuh tengok aku. Lah, kowe berarti ra ngerti. Ndak sambung rapete titik karo kuwade mang terus piye to, Mas? Niku mbebak kawah riyen, Mas. Kae usung-usung peralatan dapur, peralatan pangan kae. Kae ora kok ming dipikul tok, ora kok ming dicenteli wajan lan sak panunggalane. Ning kae pasemon nemu wedi. Iya. Napa pamane sing dipikul nika? Sing dipikul umpamane wajan. Nah, kae. Wajan ki saka tembung waki tegese wajib. Wong wedok, wong lanang duwe kewajiban dhewe-dhewe, Pak. Jan ki jantung hati. Wong lanang jantung hatine ya bojone, bojone sing wedok ya jantung hatine ya wong lanang kuwi. Nah, lek sing dipikul umpamane panci. Panci ki saka tembung pan ki saka tembung paniro panaringana gegayuhan kang berkah barokah yen wis hidup berumah tangga. Iya. Ciki cilaka bakal ilang, Pak. Iya. Wong lek serabi muga cilakane bakal ilang. Heeh. Terus bar wajan panci biasanya nek sotil. Sotil Pak Eko. Sotil. Sotil niku saka tembung salat kudu trenten aja sampe cetil. Iya, wah. Apik kuwi lho. Ngoten lho. Pak Eko. Sotil mesti ana gantingane serok. Serok menika serok. Serok menika sirna barang sing ala temu barang sing becik. Rok. Wong lek serabi aja seneng plerak-plerok. Nah, Iya, kuwi. apik ya. Ngono lho, Pak Eko. Paham ora sampean? Paham. Roh to? Aja plerak-plerok. Mergo bojomu wis kuwi, jodohmu ya wis kuwi. Nah, kuwi. Kowe kuwi barang tak omongi. Oh iya. Nyapa kok getake karo Mas Lidik? Iki yo sik plerak-plerok, Pak Eko. Wajan, panci, sotil, Serok. serok. Lajeng tasik wonten, Mas. Apa, Mas? Tumbu. Tum ki saka tembung tumbuhkan kecintaanmu terhadap pasanganmu. Lho. Buki buatlah pasanganmu itu bahagia. Wonten tumbu lajeng wonten sing kang dipikul ceting. Nika jam nika cedakno imanmu marang Gusti Allah kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ting ki penting. Salat ki penting, Pak. Kowe nyambut gawe sembarang yen kowe salat kuwi insyaallah ora salat, kuwi rezekimu ora barokah. Rumah tanggamu ora sakinah mawaddah warahmah. Wonten ceting lajeng wonten ciduk. Ciduk. Kok bingung ngono to, Mas? Ya lah kowe nak sapi naik Pak kok. Ora iki. Ciumlah istrimu. Lah kuwi wong ki nek sing wedok gelem mencium tangane Kyai Kakung Padha ngambung aswat ngono. Ngono lho Pak Eko. Kuwi pisan. Duk menika duduk Pak Eko. Oh iya. Duduk. Bar nyium terus duduk. Duduk tegese duduk. Kuwi duduk ora duduk. Ember. M menika sak ketemu M. Yen M aja mbok lakoni. Sik to, kok em aja mbok lakoni piye to, Mas? Tegese ki maem. Wong wedok yen maem, wong lanang yen maem kuwi aja mbok lakoni nesu. Mergo mangane ben kuwi iso dadi daging. Oh iya. Ber ki ber budi bawa laksana. Dadi wong lanang dadi wong wedok kuwi kudu ber budi bawa laksana. Ngono lho.
Terus terakhir Mas iki Mas. Apa? Layah. Layah ki lakonana sak wayah-wayah. Oh Yen wong lanang njaluk wong wedok ya kudu ngowahi mergo kuwi bojone. Padha karo ngibadah. Padha karo ngibadah. Wong ki nek gelem ngibadah sunah rasul padha karo Mateni setan 1000 wae kok. Kuwi nek ping 1. Yen ping 2 nglakoni iki padha karo mateni setan 2000. Lho, kuwi nek ping 2. Yen ping padha nglakoni setan mateni setan 3000 wae kok. Kuwi nek ping 3. Yen ping kowe ping 7 kuwi padha karo kesetan wae kok. Apik. Kabeh kuwi mok minangka dicentelake ana ing sajroning pikulan. Pikulan ki sing aja dijelasne keprone ndasmu aja. Ya ora Mas, nek tembangan niku apa ya Mas? Digambarne karo tembangan. Ya. Slendro Mas, slendro. Kok niku jan kang ngentrong suwi wae kok. Nggih no. Slendro, Pak. Ono slendro. Klambi kuning-kuning wae kok iki. Lah piye to kuwi? Aku setiap daerah-daerah mesti kuning. Biyen ning Kuning-kuning. campur ya kuning. Nek kene biyene ya kuning. Kuning nggih. Iki saiki kuning neh. Trayane kuwi kok. Aku yo gumun kapan ngidul kok kuning iki nyampe pikir. Salah, senengane warna favorit. No, warna favorit. Ngagem slendro nggih, Pak? Nggih. Slendro. Neno nani nano. Bisa Dek, Walang Mas, kekek, nggih? walang kekek. Saged. Iso. Dadi manten mesti ditemokne. Ya. Ya. Lho. Ayo kok iso. Dadi manten mesti ditemokne. Ya. Lho. Ora isin-isini to, Mas? Kok kon mikir neh. Kowe iki jan apa-apa ki ndang gawe ukara sing pas ngono lho. Ah iki ngarep kok kon mikir kan. Sing apik iki yo ngene iki. Ayo balas dendam ngono. Dadi manten, mikir lho, mikir, wong mikir. Dadi manten, mikir lho iki. Kowe rayak-yakan. Niki langsung lho, Mas. Langsung. Kula nek kali niki wegah nek jak janjian. Ngelek-ngeleki grup. Dadi manten, Mas. Mesti ditemokne karo kendangno, Mas. Ya ya. Ngono penake. Ya yo ya yo. Kula niku mikir lho, Budhe. Kono iki sing mirsani iki ya duwe karepan. Wingko kluthuk iso muni apa ora ya? Iso jawab. Tapi aja disusu-susu. Yo. Lah kowe lak cilikmu seneng nyusu. Kula disusu-susu ayo. Lambene lho. Iso Ya Dik. Rene iki Pak Markom ngentekke ragat iki karepe ya kabeh keluargane entuk nikmat. Tapi mau kok bukan mikir aku wae kok. Barang ki nek bolong, mikire mesti penak. Sing ngomong sapa? Piye to kowe iki? Ngono. Tak ompani iki ora mudeng liyan. Jale. Kak. Dadi manten mesti ditemokke. Dimen ngerti karo jodone. Yo ngene lho, ora ngisin-ngisini. Sing delok ya seneng, sing nanggap ya marem. Iki jenenge tumbuh oleh tutup asoe. Asoe. Ini iki lak penak to, Mas? Iya. Ngono. Dadi manten, Mas, mesti ditemokne. Dimen ngerti karo jodone. Disekseni kalih bapak ibuke. Muga-muga ketemu bahagiane. Ya eyo. Ya manten loro dilenggake ana kuwade. Oh iya. Aja ngisin-ngisin dulu Mas Mas Nutuk. Eko ki yo ngerti lho Iki pamirsa iki padha ngenteni jawabanmu. Sampeyan iso sampeyan. Aku kan Ayo wong iso, aja ngelokne aku lho. Tanggung jawab lho. Aja ngisi-ngisini iki aku iki bengi iki dereke jenengan lho. Ayo. Lah aku lek jenengan sak aku ben ora isin sampean yo kudu melu-melu Pak kok. maksudnya sampean iki kan wis serumpun karo Mas. Iya, tapi aja ngomong ning sini-sini. Sampeyan iso sampean. Iso. Kok malah neson. Lah aku sembarang iso lek nekat le. Oke. Loh. Siji, loro, siji, aku. Oh, terakhir. Ya, jajare. Loh, sik to. Aja seno.
budalmu. Ora iso no. Sampeyan ngisini-sini aku. Ngene lho, Mas. Aku dhewe jenengan kok. Kok Sampeyan kudu iso nutupi aku. Lah nek aku ben ora sini piye? Sampeyan yo kudu nutupi aku. Aja meng ngisini-sini, aja meng elek-elek aku tok. Ngene iki aku dhewe sampeyan apa kok? Aja sasik. Iso ora? Ayo Dik, langsung Dik. Iki jaluk digedik kok pancen. Maksude. Oh, coba maksudnya. Ayo Dik. Ngenteni mikir iku. Langsung. Aku langsung ya wis. Loh. Lah. Penonton kan iki mang Dik. Iya. Nganti rasa gedik nang. Iya. Kowe arepe mirang-mirangke Gawe Kurang kurang ngulokne aku kok. Wong aku itu kan nyondro manten lho, Mas. Alah, nyondol mati sing mbok condri pegatan kabeh sikmu. Iya. Bener nih. Iya bener. Dadi manten mesti lenggah ning kuwade. Neng kuwade gambane iso nampa bebaya gedhe. Dimen kabeh ketok rukun keluargane. Beboy men ngerti kabeh warga masyarakate. Oh, maksudku dilenggane ning kuwade iki kuwato nampa bebaya gedhe. Mergo wong kemantenan kuwi ora mung digoleki penake, suatu saat mesti ada rintangan dan kepalang. Terus nanti Manten loro, sijine manten lanang. Iya. Manten lanang kuwi duwe wewenang. Ya. Aja gawe perkara sing ngarang-arang. dadi manten lanang kudu sregep sembahyang. Wis to mbok sewengi. Manten lanang gandeng manten putri. Basa ya. Manten putri. Ayo, bisa ora? Aja ngisi-ngisini. Asui. Aku iki pancen Lah nggih, kula yo mikir. Mikir yo oleh. Lho, kula mikir lho. Kula iso mikir lho. Sampeyan nek mikir mang kesuwen. Lho. Sampeyan iso? Lho, saiki wis. Lah wis enek jeda. Ayo kono. Ben ketok lek kisinan ben ketok. Manten lanang digandeng manten wedok. Mang Putri kok malih. Loh, iki langsung nyakut dadi apa? Iso ora? Sampeyan wong loro arep mateni aku. Ben pasar aku ning kene ilang. Iso ora sampean? Mang wis Putri kok gede wedok. Wong adik iki spontanitas. Lanang iki gandengane putri, nek kae lanang gandengane wedok, nek lakung gandengane putri. Aja jagakne apalan. Ngono. Mikir. Plonga. Bingung bener wedok apa putri? Wedok apa putri? Wis sasirku tok. Ngono. Loh. Berarti ngono ki sampean ndak iso menghidupkan. Loh, berarti sampean ora ngerti. Ini improvisasi, Pak. Improvisasi harus cepat. Wes lanang wedok kena, banci yo kena. Wis. Aduh greget tenan wis. Ayo. Kowe tok arep gawe wedok monggo, putri monggo. Yo, banci monggo. Manten pria didekati manten wanita. Manten wanita semoga bisa selalu bahagia. Duduk berdua dan tidak lupa selalu berdoa. Mudah-mudahan temanten selalu sejahtera. Ya yo. Manten lanang namine Mas sapa ki jenenge? Manten lanang ki lho. Manten lanang Jenenge Mas namine Ardia. mohon doa restu. apa kok iso? Maca doa restu ki lho. Manten kuwi lho, moci to. Mas Muhammad Khairul Waduh. Rosikin. Pas Muhammad kok moci dasmu. Mungkin Muhammad kok moci. Kita lek MOCH goblok. Muhammad. Kita lek goblok. MOCH
CH ki Mas Muhammad, kok Mas Moji. Ya, walah bekok ya. Aku kakek ning dal blur ketok kompon tok. Kowe malah kakek gumpul. Ayo. Manten lanang. Namine Mas Muhammad Khairul Rasikin. Mas Khairul Rasikin. Panjenengane yakin. Yakin. Tidak sombong. Tidak kaya dan tidak miskin. Sabar tentu harus minta izin. Ya, minta izin karo istri ya. Manten wedok namine Ardia. Mbak Ardia. Situasinya selalu akan membuat keluarga bahagia. Tegasnya Mbak Ardia akan membuat Kedawan nih lho. Sing simpel Yang lho. penting kan balik A to. Ayo kedawan. Iki tabane ya ora cukup to, guys. Dipasne ngono lho. Nah, ayo Nah, jajal. aku sosoke yo mlese barang kok. Ngono. Nadane iki sosoke mlese ngono. Manten wedok namine Ardia. Mbak Ardia selalu ingin bahagia. Lho titik benar. Rumah tangga ayam tentrem sejahtera. Sebagai wanita harus nurut dengan pria. Wong tuan namine Bapak Markom. Wah, Bapak Marco. Hei, Dina niki sangat kagum. Wangi sugih, andap asor ora umum. Hei, Iya. Wes bleset nek. kok menjoy piye iki? Ngono kok. Ayo ngono, sing ra iso ngomong ngono. Rumangsaku. Jan. Berarti nek cara pasangan sik cerdas aku le ning Oke, utek. Mas. Ora salaman. Nyapa ora bodok salaman. Sepurane aku yo ora iso. Lah ngono iki karo wong tuwek kudune yo Ngono. menghormati. Aja nyepelekne peh aku ora tau parian, ora dianggap ora iso. Ngono lho. Yen disawang Iki lho sik ijin. daleme ana desa ngentrong. Yo. Desa nang panggenane orong-orong. Sapa? Nek kene praenek iki orong. Iya. Iya. Sing penting kan rong. Dalan kula nyuluh mek iki. Bengi iki daleme desa ngentrong. Ayo, Desa ngentrong. Desa ngentrong dalem karkom sing ora sombong. Wangi blobok, kantonge ora bolong. Pak Marco memang piantun sing strong. Sing apa? Strong. Oh, sik strong ya. Wah, Stronge kuat ngono. Ora lali dirawuhi para tamu. Ayo tamu. Para tamu sedaya sugeng dalu. Para tamu Seneng nyopo tur yo seneng guyang-guyu. tak dongane para tamu sehat selalu. Ora lali sik enek-enek. kanggo sing tukang masak. Tukang masak insyaallah enak. Masak enak ya. Najane ngepawon piyayine resik yo seneng masak. Ayo bareng tak cedeki tukang masak kabeh yo grapian. Apa? Ora lali karo sing isah-isah. Isah-isah gaweane grayah-grayah. Grayahi piring. Ya. Gelem resik Mas sak wayah-wayah. Tak dongake. Muga-muga sing sukses dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Kok ndak krungu aku. Piye ki, Mang? Sing terakhir kok ora
Kuwi le, aja ditabi. Aneh meneh. Ora lali. Karo sing isa. Sing isa gaweane grayah-grayah, grayahi piring ben nyambut gawene Mas sak wayah-wayah. Tak donga. Muga-muga sing tukang isih sadari kula sing sakinah mawaddah warahmah. Wes iki kok nek tak jakne ndi malah ra temu ki. Oh masalahe nek apa-apa ki nek langsung. Apa enek panggung mesti ngene iki. Do kangelan to kowe. Pinteri ke lho, sinden pojok dhewe ke lho. Oh. Ya. Jajah ngagemik do, Cahayu. Lemah lembut. Ngagem Cahayu. Ayo Jajah. Ngagem Cahayu apa? Agemik. Ayo, mik pundi do? Ken apa, Mas? Iki dianu. Awakmu kon debus. Kon debus piye to? Dalu iki ditimbali Bumi Narsi. Minarsi. Bumi Narsi, piyayine cantik sekali. Solo. Sono. Piyayine grapyak nduk tur merati. Seneng srawung di sana sini. Piye jajah mosok karo wong wedoke kalah sampean. Kae lho. Lah yo kowe lho, kalah karo kowe. Sakjane mau tawar omah. Sita-sita ayo cekel nduk, cekel niki nduk. Ayo awas. Ngawas didelok. Manten loro nduk. Manten sing akur. Akur. Iya iki lho. Segini sembulur. Gelem grapyak karo sedulur. Insya Allah panjangmu. Son sinden Sindenku kok dianggap piye to? Ora kaya aku mau muga-muga isih sakinah mawaddah. Lah iki pas iki. Ngono. Jajah sampean nduk. Manten wedok bengi iki katon ayu. Mantan wedok pasti boyo mlayu. Tibekti kalian bapak saha ibu. Mantan wedok karo bojone guyang-guyu. Iso lho, kowe iki jan anu kok. Mbok kene iki didelok to, ayo kene iki. Modele kok stunting iki. Lah iki kabeh kudu iso. Diuji satu-satu. Nanti yang lulus ini ada door prize dari Pak Markom Ya. tidur 2 hari 2 malam di Hotel Narita. Bersama Sumanto. Ben Sing dikerokok arep ndak gol sapa to? iki lho. Bapak Margom nanggap dalang Kiko. Piyayine gagah pideksa. Rono-rono gelare mesti ditata. Ya, Mas. Kondang kaloka. Iso lho, lulus ki. Wis, sesuk langsung ning Jakarta, Nduk, dodol tempura. Apa kuwi? Sampean Ayo kuwi jajal. Terakhir kuwi terakhir. terakhir. Oh. Dalang Ki Anggun. Eko. Betok sinden songo. 8. Ya bener songo, lah sing gedhi ki rambe tung loro ki. Mangsane. Dalang Ki Eko nggawa sinden 8. Sinden lemu-lemu. Sing nomor loro nduk kok guyang-guyu. Kowe manang kuwi ngono ya gendakanku. Layakno kok kowe nglirik rono. Mosok meri iki nomor 2 gendakmu, Mas? Kan kula sedang, Pak. Oh, 3 tahun di anak tanya ndase kula. Dek iki diganti ndas kucing. Ya jal meri karo Coba. Ranger, meri karo Ranger no. Jajal. Ya. Coba dona longso jamane jaman rekoso urip pancen akeh kudune ra usah ngomel ati kudu tegak ora poso bener yen dikongkon ya sing temen lah apa to kanca ati kerep karo
rasa budidaya tembang ki apik ngapa tak goleki ngene iki sopir taksi ayo eling ra kuwi sopir taksi ayo aku lali kok lali wong iki lho ngadeg bareng karo penyanyi ayo penyanyi sing siji cilik ya siji gedhi. Ya iki ora siji cilik iki gedhi kabeh kok iki. Lho kan perbandingan beda, Pak. Oh iya. Iwak sapi Dipangan marai gizi. Iwak wedhus Dipangan ambune prengus. Iwak celeng Dipangan ya ora keneng. yen iwak sapi Ane para nabi. panganan apa najis muka lanto panganan apa geblak kok panganan apa tak palai kon aku ngene iki tanpa Kok sapi to Mas Yari dhewe kaya babi. Lah nggih. Iwak babi Ini kok lho. iwak sapi. Jajan geblak sampean. Jamen. Panganan apa? Najis muga laduh aku genti. Panganan apa? Najis muga laduh. Lah ngono. Wong itu saiki lah tak beli. Ayo, kluthuk karo kae. Mas kluthuk karo kae. Ayo. Iwak sapi. Kok gini ya? Ya duwe gaya dhewe Iya dhewe. lho, ngono. Wong iki gayane dhewe. Iwak sapi Dipangan marai gizi. iwak celeng Dipangan ya ora keneng. yen iwak wedhus Dipangan ambune prengus. yen iwak babi Ane para nabi. panganan apa najis muga lancar Nyapa? Lah kok aku kok duwe IG. Piye to wong penak to? Penak. Lho carane kaya aku lho delokan. Lah iki bojoku ra ngono e. Ngene lho tak contoni. Iwak sapi pangan Aku lho. marai gizi. Iwak wedhus dipangan ambune brangon. Ayen iwak celeng dipangan ya ora keneng. Yen iwak babi asiri ate corona. Panganan apa? Najis muga lancar. Penak no lho. Yo ya to, Nduk. Heeh, penak ngene lho, Mas. Kaya Ayo, iki. Mas. Kaya iki lho. Aja ngene. Yo duwe gaya dhewe ae. Tak ngene sih, tak ngene Sik sih. dingonone ngono lho. Kuat apa ora? Kuat wis to ngono ae. Kuat. Jumbo lho iki. Ora. Kaya aja kok ngene lho. Ya. Jumbo apa kae diwehi XXL yo keciliken lho Mas. Ngono. Iwak. Gak pitik. Piye to, Mas? Kuwi iwak sapi. Tapi dipangan marai gizi. Ngene ndi to po? Ngene pakai gini. Iwak Sapi dipangan marai gizi. Iwak wedhus dipangan ambune brangon. Iwak celeng dipangan ya ora keneng. Iwak babi cirikane para nabi. Panganan apa? Najis muga lancar. Panganan apa?
lampahin, engko sing lanang. Sing lanang rasa goblok, kencing manis kok. Janda romantis aku. Kowe iki ngono kuwi mencolot ora ngono kuwi. Arep meneh meli pola yo kenemen. Wes Pak, Piye to, Pak? Ya kuwi nek ning kaleng kae lak enek susu tulisane to kae. Heeh. Ning kaleng kae lak tulisane susu kental manis. Nah. Lak bocah cilik-cilik seneng. Lah kuwi mergo joget ngene ora susu kental manis. Apa? Susu kental kentul ki ya kuwi. Ngono. Ayo. Pak. Berduet piye apa? Ayo sing duet dadi wong loro no. Heeh. Nek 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 nek. Iya, Mas ya. Apa kuwi? Ya apa? Kok iso aja rusuh lho kowe. Ya apa to lusuh? Juwata tenan lho. Mlaku-mlaku tak jak tukane ali-ali ngono lho. Oh iya. Terus. Ora udu ali-ali kuwi. Liyane kuwi. Sumpah ali, sumpah. Alah. Aku wong ngerti. Kak ali, sumpah ali. Kowe cara sloyo. Apa iku? Duet. Aja to, anu. Medun kali. Iya kok deh. Boleh. Ya oke. Apa Mas? Coba. Medun kali, Pak. Ngawi. Mudun kali. Mudun Mudun Ngawi. kali. Madiun Ngawi, Pak. Pun. Ki jane tukang graji marmer kowe jane. Napa? Lah ndak krungu kok. Yen aku Aduh, iki pitch kontrolmu kurang. Piye? Yen aku iki penting. Oh, mikir diopane. Lah dobane apa? Lah diopane ndak penak. Yen aku Suarane. kangen karo sliramu Tak sayang tak los Ngadeg. kowe kok ngerti Kok tak tuturi. Terus kok dhewe gawe ngadeg ke mangklek yo. Mas tak lus-lus ngene iki ngadeg. Kamu dari sana, Dek. Aku. Dek, kamu dari sana. Sana. Negatif thinking. Sana. alah Wis ora. Aku yang dia, aku. Ning kene. Siapa namamu siapa? Angel. Dek Angel. Iya. Kita bagikan Sriwa apa kayak jenis? Apa? Sriwak Weh, awake dhewe kaya Sriwak Rahwana dengan saya, Dek. Iya, Kak. Dek Sinta. Iya, Mas Rahwana. kayak pasangan kena stroke. Iya, aku kangen. Rene lho kuwi iki. Kangen karo sliramu. Ngono. Ngono. Aku. Eh, Ayo, sayang. malah kayak kiri ke truk. Jane kewan. Aku yo sir dikonone lho, yang. Anu kurang adoh. Dadi Kurang adoh? apa? Kene. Anu main ewet malah berarti. Kayak ketek ya kemarin. Sayang. Kimochi. Sayang. Anu jedinge malku. Nyapa kok golek jeding iki lho? Wah, aku gak kuat iki. Ngawur e. Wis anggeten pil ngono ae lho. Pil tidur. Mary, jenengku Mary. Mai. Oh iya. Kayak slow motion ya lho. Iya, iya. Ning TV jaman biyen Susana ya. Iya. Ayo. Mary, celuk panggil sih. Mari. Kamu. Sayang. Malah apik cangkemmu timbang gitu. Ayo kono nyanyi. Ya, betul kau ya.
Sikat. Wah, jan sikrak ya, Mas. Wah, Iya, estu. Lajeng napa mleta nek mboten didamel mriyang ngeten iki, Mas? Nggih, no. Oh, nggih, ngoten. Minangkane pundutane Bapak Markum. Bapak Markup. Terus ya, Mas. Wah, wonten. Nggone anak wadon. Oh, siap. Hani Ngeten. Kusuma. Hani. Yuk. Saya mau tamasya keliling kota. Yuk. Keramaian yang ada, saya banggakan beca, kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya. Beca. Tolong bawa saya. Alhamdulillah. Iki sawijining seorang perempuan sing merak ati. Betul. Menika Hani Kusuma menika saged dipun wastani sinden sing multivitamin. Loh, multi talent kok. Multi talent. Mangsamu apa modele body kayak imbos pos ngono kuwi. Oh iya. Jajal disopo dhisik Mas Lidi. Weh, ha iki. Nduk. Good night. Good night, sir. Apa kan aran? Kabarmu piye? Who are you? Who are you? I'm fine, thank you, and you? Yes, very good. Yes, and I saw you. You and from? I came from Tulungagung. Where do you I from? came Where do you Where do you from? from? Where do you from? I came from Tulungagung. You like and the Marmut. Ngapa Do you like marmut? What do you like the music and the Java? Yes, I like. I Yeah, really like when music and Are you and the song and the music and the Java and the Sainem? Apa kuwi? You What the meaning? you Sainem? and the song and the Java and the Sainem. Sainem? Nembango Jawa tengene sinom ngono lho. Oh, Say, Nembango Jawa you Sainem. you say them, this is a smeteng. I know Sainem Grande. Yes. Sainem Grande. Grande. Pocong. Pocong, And yes. Dendang Gula. Jajang gula, Jajang yes, gula. yeah, good. Very good. Very good, Thank you, jajang thank you. gula, yes. And Jajang gula, yes. traditional dance, bajing Dance, loncat. Yes, And hey, this is dance. Yes, okay. you like bajing and you loncat. Yeah. And me and you and the bajing and the loncat. Yes. The loncat and the bajing. Bajing itu maling truk, is this. apa kuwi? Bajing loncat kan maling neng truk, Pak. Oh iya. Iki Hani ben nembang anu Mas. Langgam dilebokne ning gene apa kuwi jenenge? Citanduran, Jaipong. Jaipong. Nah, ngono lho. Jaipong terus melayu ning Banyuwangen sing terakhir mengko ning Jaranan. Bah, tekone kapan lho Jaipong di Banyuwangen iki bare kapan wae? Lho sing ngendang ki lho kesuwen. Pengendang iki. Ora enek. Aku ki nggawa pengendang lho Mas. Jaipong nggawa. Apa jenenge Banyuwangen nggawa, Surabayaan nggawa. Pengendangmu kok ngendi? Banyuwangi. Tulungagung. Jajal, iso ngendang nerokne cangkem iso ora? Iya, iya. Wah, kok Gak usah aku. Jajal. Nek gawane dalang tak jajal tak jajale. Jajal iso muni ra? Pak Bambang ngono iso muni ra? Iso ngono lho. Iso. Iki cocok. Gak usah kok. Jajal tuku gedang. Weh, Pak Bambang tuku kertu. Iso ngono lho. ora mek gedang kertu. Iso ngawur ae. Pak Bambang tuku gedang tak tugel-tugel ayo. Ya. Iso. Iki berarti kena dijak sak teruse iki. Iya, no. Jajal terakhir, Profesional, awakmu no. terakhir. Aku gak usah aku. Kowe iku jajak kae lho. Aku ki wis ngono. Pak Bambang tuku gedang. Pak Bambang tuku dus unine mbek. Yo. Mbek. Kapi, pokoke gawane etan to kuwi ya. Makane iso. Iku Masmu mesti seneng delok iki. Ngono, jajal Dik. Oh iya. Jajal. Kowe iki Jajal. lek iki jajal, lek iki jajil laknat. Ayo. Iya. Aku itu Iki Mas ngerti Mas? Loh, Maksudku. roh aku. Apa? Tembange saka Cican Dwi, Sundan. Sunda, Banyuwangi. Banyuwangi, terakhir ing Jaranan. Oke. Kuwi gak apa-apa. Aku lho iso tembang siji iso dadi rena-rena. Apa umpamane? Epi ki Adik. Wah, Dia kamelia. Kuwi wong iso ngono. Puisi dan pelitaku membasahi embun-embun
embun pagi di pinggir kali yang bening. Lho iso. Kuwi Kamelia. Kamelia. Terus Kok ndi Madura? Teko oh ya. Iso, Kamelia Madura iso. Piye? Ndi? Iya. Kamelia, Dik. Yo. Puisi dan pelitaku membasahi juk-juk embun pagi, Dik. Pak Kadir tekan kapan Pak Kadir? Iki. Aku apa-apa iso. Kuwi sik Madura, Mas. Jajal saka Arab. Oh, Sunda. Sunda dhisik. Iso. Dia Kamelia. Bisa. Puisi dan pelitaku membasahi Tempat tidurku. Nek India aku ya iso. embun pagi. Sehat. Sunda. Ani piye isamu? India aku lagi kecil. Kamelia. Indian, sanes Kamelia niki. Lagune apa? Lagune? Ke puncak gunung. Preksano kuwi. Preksano. Jajal kira-kira aku tak delok gunung ndi sing mbok gawe. Kok nehi Kowe iki kok ra isen lho. Wong sing duwe ning kono. Kuwi teke kuwi. Nyile masa ora oleh sungi. Oleh. Sakar sama bakal oleh. Yuk, lagune apa Pak Eko? Pak Eko. Lagune apa? Plongo. Aku mikir mang apa Tuhan? Ninggal katresnan. Wah. Yo. Kudu ditekoni kok lagune apa? Kalau Mang kaya aku ngene sing tak pikir akeh. Kowe iki apa ora kesel? Kong wiwit tanggal 3 nganti ngesuk tanggal 9 ndak leren. Ngawi. Lerek nunggone ndal bulur terus rene sesuk bengi ning Gondang. Sesuke mben ning Pucang Laban. Iki ora leren. Wajar nek mikir ki wajar. Kowe budal mek sak jam setengah paling banter. Sewengi utuh lho. Kayak ben bengi ra kesel rumangsamu. kesel dilakoni. Ora rasake. Terus aku kudu jawab piye, Mas? Anu teko TB ya kowe aku. Dadi kok kene rono terus rene neh dadi. Ayo. Mboten sangaken bawa nggih. Nek aku mboten usah anggel ninggal katresnan. Iya. Iya Mas, tinggal kata. Iya. Kuwi mau jane sing kok Madinah Mekah rung mbok tokne kok. Sesuk bengi dingge. Yuk. Iya. Net non non. Oh, wis op, kita apik lambemu Pak Eko. Aku marai bocah-bocah. Diwarai anu bakah mendo. Pinter dhewe sak rombongan mek seksofon. Kuwi lho malah sing abot iki pemain musik sampun ki abot. Nun sewu, malah beban mental ki pemain saksofon. Kayak pemain drum lu, anu Pak Eko, pemain drumnya urung teko. Nah. Pak Eko, pemain Keyboard. gitar urung teko. Keyboardnya urung teko. Pemain saksofon ini malah cilaka. Piye? Anu ndi iki bengi ki kok pemain sek urung teko iki lho. Lah kuwi ngono. Ayo, Mas. Yo. Sikat. Dah lah. Loh. Waduh. Gatur muri ya.
Kowe iki takon terus ne barongan. Ki lho. Lah ngopo? Wis apik. Lho kok wis. Jangan. Telu Mas, langsung telu Mas ya. Oke. Sapa kae? Ya aku jan kaya Agus Timur nek. Anggun. Aduh mudut. Kene. Berangkat rengut tadi mikir apa. Sangka uang tadi. Liya Mas. Uli Ratna. Sangka jika tadi sebab apa. Sing gembira, timbang susah hati. Ayo guyu, guyu maneh. Timbang susah hati. Pundutane Pak Marji Guru Mas. Iya Pak. Iki ben dipilih pamer bojo mang. Pun rangkep. Dirangkep Mas Bu Didi. Deli Tresno sampun kula rangkep. Iki anu Mas, apa? Dino. Denok Sumanding Katresnan Sejati. Semanding. Wis ben dipilih. Ayo. Nika wonten Semanding. trio wek-wek. Gun. Anggun. Dalam. Wah, jan. Ya Iya. anggun tenan bocah iki. Anggun tenan. Nggih, niki pun pun didip kalih bocah kula, Pak. Nggih kok. Iki pun supir kula pun muni niku pas-pasan kula. Iso Umpone. aku ketemu wanita sing iso nyonyok rasaku iki. Anggun nggih. Iya no. Nek kok ya ndak suwi ya. Ngeten, Pak. Piye? Wong niku karek ndelok jeneng. Heeh. Jeneng niku nek berbau dengan nama-nama benda niku utawa nama organ tubuh niku iso apik. Iki anggun apa ya? Anggun niku lek wong nyawang napa niku jenenge? Anggun. Pantes to. Pantes to. Lah, mula pantes, katuranggane pantes. Heeh. Jeng nek duwe anak ben kondang jenengke kendaraan, Mbak. Apa? Pamane nika Jakarta enten Niki Astria. Oh, niki Astria. Jimmy Wanuvo. Jimmy. So nek pomo kondang, Nduk, jenengmu aja diganti. Sapa jenengmu? Mia. Mia aja. Sesuk tambahi. Apa? Mia PCK. PJKK. Kowe nek ngono kaya bakul sego pecel durang gareng. Kok begini nek konsere endek. Ya, lek anggun kan wis. PCK lho, kula. Awakmu pur. Puri, ya. Apa diganti pamane awakmu Puri Enmek ngono mesti Oh, iya. apik. Nah, awakmu Anggun. Anggun apa? Anggun. Anggun diganti Anggun Greng-greng Sogun. Elek. Kluthuk ganti Cuk, so. Pamaku tak ganti. Oh. Jok klitik Alpat pamane ngono. Awakmu diganti. Kluthuk hijan 1000. Aku Kuwi kendaraan babate lho. Nggih, nggih. Mestine ngono iki lek sampean sukses ora didol Lah, ning iya. tinggi. gone lho ra enek. Mosok to, Mas? Iki tak tukane. sakniki. Tak tukane PCK. Wah, tenan Mas. Aku biyen yo duwe ngono. Ya Dok, semanding Dok ku hadiahe PCK. Anu, pengidale nek konsere. Yo. Denok. Sumanding napa denok, Pak? Manding. Oh, kakek mikir PCK. PJKK. Ya. Aduh, Gun. Napa to, Pak? Pak. Yo nembang sing penak cayu. Nggih.
Yuk. Mas Lidik. Dawuh kleresan, Mas Gus. Lutuk. Siap. Ya. Nika sampun salat wis dangu nggih, Mas. Leresipun ngoten, Mas. Keguyonan, gegojekan, Nggih. tetembangan ing pangangkah. Suka parisuka. Suka parisuka. Ning sing luwih baku nderek tirakat panjenengane Bapak markum sak keluarga anggenipun kagungan kersa. Mugi-mugi sak pungkure mboten enten alangan napa-napa. Amin amin. Alhamdulillah. Kula bilih wonten kalepatan nyuwun pangapunten Mas Didik. Semanten ugi kula Mas Eko nderekaken panjenengan dalu menika ngayahi kewajiban wondene tinimbalan Bapak Markum. Insyaallah menapa ingkang dipun gayuh keng putra kekalih tansah satuhu bekti kalian Piyai sepuh kekalih antawisipun Bapak Markum kalian keng garwa. Insyaallah kaki lan ini kang jinangkung pinaringana putra soleh lan solehah. Insyaallah kabagyan kamulyan tansah mayungi keluarga agung Bapak Markum. Matur sembah nuwun. Mas Lutuk, Mugi-mugi kula sing nanggap selamat, sing dodol selamat, sing dodol selamat, sing ditangkap selamat. Seniman seniwati selamat, muga-muga sedaya selamat berkah barokah saya Gusti Allah Subhanahu wa taala. amin. Kupat lepet boten liwat sedaya ndom selamat nggih Mas. Terima kasih. Lakon genah ukurane lakon kudu tutuk crita lan laku. Insyaallah benjing pagi maning Mas. Amin, amin. Terima kasih ayo Dok, terus ke laku.